joget tak kon mudun tenan wi. Mosok anak iki? Anakku sing barep. Mosok? Lho kok ganteng? Lho, sing bayi mah anakku nomor loro. Lho, bapakne potongane kok kaya ngene. Ya oprek. Lah. Oh, rumah nyari gak poso gawe iki. Nek enek iki ya ni ributne nek. Lho, ngawur poso bukane ya kono ae. Okay.